Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu wonten ing Sang Kristus Gusti kita. Kawula Dedi Kurniawan salah setunggaling pradata saking GKJ Kebenarum, Klasis Klaten Barat nyarengi panjenengan sedaya wonten ing renungan Sabda Winedar dinten menika Minggu 12 Juli 2026. Wawasan kitab suci ing dinten punika kapendhet saking Matius 13 ayat ingkang gangsal welas ingkang mekaten surasipun. Amarga atine bangsa iki ndablek lan kupinge jampeng sarta mripate dieremake supaya aja padha ndeleng kalawan mripate lan krungu kalawan kupinge sarta atine bisa mangerti banjur mratobat temahan sun warasake. Bapak Ibu tuwin para sedherek ingkang kinasih, renungan ing dinten punika kanthi irah-irahan wijining kaslametan lan atine manungsa. Kita asring mireng bilih Gusti Yesus nglairaken pasemon bab tiyang ingkang nyebar wiji. Wonten wiji ingkang sumebar dawah ing pinggir mergi, wonten wiji ingkang dawah ing lemah watu, wonten ingkang dawah ing grumbul utawi tetukelan eri, lan ing pasiten subur. Pasemon punika nggambaraken kawontenaning manahipun manungsa nalika nampi sabdanipun Gusti. Wiji punika kagambaraken sabda lan pasiten kagambaraken manahipun manungsa. Kados dene wiji betahaken siti ingkang subur lan pangrimat ingkang sae supados saged tuwuh lan ngrembaka temahan ngasilaken woh ingkang sae ugi. Makaten ugi sabdanipun Allah betahaken papan ingkang subur supados saged tuwuh lan ngedalaken wohing kabecikan. Wontene wujuding papan ingkang subur saha pangrimat ingkang sae punika manah ingkang kanthi andhap asor lan tinar buka nampi sabdanipun Gusti. Kita tampi dipun gilut-gilut lan dipun wujudaken ing tata gesang kita padintenan. Menawi manahipun manungsa punika kebak ing raos kuwatos, semplah lan hawa nepsu, sabda punika boten saged mlebet lan tuwuh. Pramila saking menika kathah tiyang ingkang saben wekdal mirengaken sabda pangandikanipun Gusti, nanging amargi karepotaning gesang saha kathahipun perkawis ingkang ngebaki manah, sabda punika lajeng kados dene wiji ingkang dawah ing pinggir mergi utawi lemah watu saha grumbul tetekulan eri. Saged tuwuh ananging sekedap pungkasanipun badhe pejah. Nalika ngadepi panggoda utawi perkawisipun gesang ingkang kraos awrat, kesupen dumateng sabda pangandikanipun Allah. Sumangga kita nyuwun pitulunganipun Gusti supados ngresiki manah kita lan sumadya nampi sabdanipun. Sampun ngantos kita namung mirengaken nanging boten nindakaken. Kita kedah nebih saking sakwernining panggoda. Ngulinakaken diri kita ndedonga, ngulinakaken kita maos kitab suci,
lan ugi kita tumindak miturut pangandikanipun Gusti. Bapak Ibu tuwin para sedherek ingkang kinasih, mugi kita saged dados siti ingkang subur, ingkang nglairake wohing kabecikan lan kawilujengan. Amin. Dumugi semanten Bapak Ibu tuwin para sedherek ingkang kinasih, renungan Sabda minedhar ing dinten punika sugeng pinanggihan malih wonten ing renungan saklajengipun. Gusti berkahi.